Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Ya tak terangno. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Jadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa peradaban. Salman napa Al Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Kok wis duwe peradaban. Paham ya? Jadi Iran wis mati. Tapi Iran itu dhe penyakit dhisik-dhisik iku Majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu ro sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno pinter-pinter. Rian ndak mesti Syiah, kalau Rian ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rada napa Syiah. Tapi Iran, Irak itu aja. Cara Said berjanji iku aja. Mulane Arabe Irak jenenge Arab Muwallat napa? Arab Muwallat mergo dijajah Islam atau dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab Muwallat. Nggih Arab Muwallat, ora Arab asli. Lah nek koyo Mekah, Madinah, Hijaz iku Al-Arabul Khulsu, wong Arab nanti Al-Arabul Khulsu, Arab murni. Tapi nak Irak, Iran iku Arab muwallat. Buktine saya berjanji nak istilahno Iran apa? Wa kumma minal biladil ajamiyah. Lah nek saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darane Irak, Iran kabeh iku Timur Tengah, bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darane ya Arab, paham ya? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane niki disebut apa? Baina hamadana wa kumma minal biladil ajamiyah. Mulane Iran terus Irak. Lah Irak iku ya ajam. Mergo Irak itu duwe kerajaan jenenge Babylon apa? Babylon. Babylon wa ma unsila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Itu zaman Nabi Sugeng. Nak darani Irak itu Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ana mulane Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat Sugeng yang muni hunalika az-zalazil mu'anane praha. Mulane ketika Said Husain pamit berarti pamit bae. Pamit sinten? Bae. Husain iku bin Ali. Rungokno ya napa? Nah, delok maca bin Ali, Husain di ibu Fatimah. Rungokno ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Rungokno ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan. Di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Said Husain badhe rawuh teng Irak. Dia nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdullah bin Abbas cek Sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Ya bni al-Kufah la tafihi anakku Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone zalazil. Tenan, sebelum ikut trik menarik Sayyid Husain bin keluar dari Medina karena kalau beliau dibantai di Medina, loyalisnya banyak, kenapa? Maka secara politik harus ditarik keluar dari apa? Madinah. Terus ketika mau sampai Kufah, Sayyid Husain sempat takok, ini apa? Jari pendereke hadza Karbala, kenapa? Ini Karbala. Sayyid Husain ngendikan hadza karobun wa balaun. Karobun susah, balaun apa bencana. Walhasil terus ada prahara Sayyid Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Ma'mun bantai ulama. Terus era Saddam Hussein yang bantai ulama. Era saiki Irak itu hancur. Mergo wis dinas hunalika az-zalazil. Hunalika az-zalazil. Iku disebut wa ma unsila 'alal malakaini di Babila Harut Marut. Babylon itu dari Irak, ya. Babylon itu dari bendera sejarah. Jadi wis ngono. Sing bejo Indonesia orang mlebu nas. Mulane ora jelas ini negara Islam ya ora, kafir ya ora, Islam garis keras ya ora, lunak ya ora, pokoke urip ngono apa. Wis malah penak napa. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis pangeran. Kere ya do rokokan suwante. Lah jajal kok negara iku lockdown, ekonomi merosot, masyarakat ya sowan. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing pak-pak ya tetap rokokan nguduk sowan.
Cara disoting ku bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet ribet ra karuan masyarakat Indonesia. Wah, pusing. Mulane kula mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir ora ora wis santai. Ribet. Ono penyakit ora wedi ono apa ya. Tapi ya piye mati rasa. Mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Segambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, oh. Iku wis ora ngefek, jute ora rokok kok mati ngono to. Malah adu dalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita teng kula. Saya ini rokok. Ya ceritane wong akeh, Mas Misdering sak majelis iki. Saya ini rokok, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumangsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona ya. Kadang-kadang nak berita terus kan panik. Caranya enggak panik. Berhenti melihat berita orang. Aduh. Lha tenan kan bareng kedelok TV sinetron kan ya baik-baik saja. Tapi sekali kedelok berita sing kena sakmene positif, sakmene semua atek, sakmene aduh. Yo ana ilmu ngene. Kayak kowe lho, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti baca ya. Aku kepen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Seribet. Mengenai aku beong goblok ku respect. Apa ya? Seribet-ribet Indonesia ku ribet. Terang no angel. Padahal rokok koyo apa gambare seru. Wong bolong apa? Dengger. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek ta? Oh. Soal dari wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Mau sing Indonesia ku ribet nerang wong Indonesia ku angel. Jadi kok orang Palestina orang Indonesia, orang Palestina itu berdino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas mau pasar ya peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang. Takut, kenapa anda tetap ke pasar? Tadi ke pasar ya mati nih ngomong ya. Yes, santai. Kalau kan ada tentang Palestina, wong iso wae. Kalau berarti tentang Masjid Aqsa itu wonten tembak-tembakan iso wae. Mutawifi gaite kita jalan ya jalan. Ini biasa ya. Semua ada jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulinong Indonesia biasa daplek ya, santai wae no. Ya jadi eling-eling ya. Jadi Hamadan, Qom, Irak, kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arab ya rodok kacau. Jadi wong pancen Arab ya Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Jadi kosakata dijejer-jejer. Ajane salah. Tapi piye wong pancen Arab ya Arab napa? Muwalladin apa? Arab al-muwalladin. Wajafat lan dadi garing. Apa ikilah Bukhairah. Iskaffa nalikane dhisik tau iskaffa nalikane tertutup kaffa maknane mengekang tertutup apa waqifu maujiha apa glombangi apa derase glombangi Bukhairah as-sajjad kang dres apa ya nabi uhadi kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet napa macet. Tapi sebaliknya wafadolan jadi gumlender apa wadi samawa apa wadi samawa wa iya mafazatun iku
apa mafaza apa belantara fi falatin ing dalam napa Sahara wa bariyatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi perah apa gemah ripah jinawi, sing sebagian iku sat. Paham ya? Jadi sing wadi sawah itu malah apa? Wadi sawah itu malah apa? Malah banyak air, sing Bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah tuh, sawah mesti. Gak sing apa jeng sing kitab iku apa wae. Hah? Ono samawah kok aneh. Iku ono sing sawah. Mosok kabeh ono mimi ya? Gak tulisan sini ini ono mimi, ono sing gak usah. Apa? Wa yautawi wadi samawah iku mafazatun fi balatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qabru ing dalam sedringe iku apa maun banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya itu yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing kelak apa kehausan. Wa kana ana apa maulidu lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang basa Mekah. Jadi lahirnya Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahirnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah ya dados perpustakaan. Lan lahirnya Nabi wal baladina ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balad wala iftala lan ora iso den cabut apa khulahu wit telese balad. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan ya ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, angger barang dilarang diuji. Mulane ketikane pangeran kowe nak umroh atau haji ulayab luwannakumullah bisyai'im minas syaiti tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur ya mesti kena. Ya tak yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kayak melayu ngawur itu mesti ngidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya bluwannakumullah bisyai'im minas syaiti sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok masuke. Akhire wong kudu nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekeki mangan manuk dara gampang apa? Sugih. Jadi kadang yo lucu. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Itu luar biasa. Ya, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya apa? Dijamin keamanan. Waktu di Valentin Sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam berjanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal ndak. Makanya dari Imam berjanji dia diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, apa? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak tuh nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Banyak juga yang ngitung seperti itu. Dan itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad, cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan.
Iku pentingnya ilmu nih, paham ya? Jadi kira usah risau, misalnya kau nang jatuh biar rak penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha. Ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unju, sing menonjol atau sing unju ku annaha satune amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar itu jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit. Kubela itu dekat yang dekat, jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh, jam 3 ya jauh, kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubela fajri yaumil isnain, ya dekat mendekati fajar dina Senin sania asyara syahrul Rabiul Awal, itu tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil, saking tahun gajah alladzi kang sadda kang ngalang-alangi hu ing fil utawa hu ing tanah haram sapa Allah hu ing fil ya sapa Allah taala anil harami saking tanah haram wa hamalan jaga sapa Allah ing tanah haram. Jadi kamane Nabi lahir di tahun gajah, sing gajah mau apa nyerang Ka'bah, sing akhirnya dihalang-halangi oleh Allah supaya gajahnya Abraha tidak sampai tanah tanah. Mulai hari ini ngaji ini ditutup kalian nadoman ingkila napa surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan napa sampai ngawas Ramadan terakhir. Ini kalau maknani dan paling gak bisa angen-angen paham ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid alim alam. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang alim alama itu diragukan intisabe ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat itu Sayyid yang alim ini kemudian nantang, cara Jawa nantang. Wis pokoke para habaib nek ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawabe ijtama al far'u wal usul. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usul. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haisudzat apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait. Salman itu jelas raputune Nabi, ya ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, Kanjeng Nabi dawuh bahwa Salman minna ahlal bait. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Menane kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Paham ya, terus wonten nasab sing karena bad asyarifah. Ya kok si bro jenis bad asyarifah. Ono nasab sebab nganggo sebab. Kayak kowe niru Nabi terus macam-macam. Niru Nabi paling gampang fikir sabar iku sing paling gampang. Wong kowe salat qobliyah ketok ya ora tau, badiah ora tau, tahajud ora tau ya fikir. Fikir wis piye ahini miskinan wa amiti miskin. Walhasil terus Habib-Habibmu ngipi ketemu Kanjeng Nabi terus ya Rasulullah, kalau saya nanti pulang setelah ketemu engkau saya harus ngomong apa? Ini ingkila zurtum bima rojatum ya akramal khalqi mana qulu ya Rasulullah, kalau nanti kita pulang ke kampung ditanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab qulu roja'na bikulli khairin, sudah kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Uswatama al far'u wal usulu, saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena ba'ah karimah yaitu karena gen, paham ya. Tapi kalau far'u min haisus sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknane iki ingkila lamun den ucapno apa ngene, maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh, kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi, lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh ya akramal khalqi makhluk paling utama mana qulu, lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab qulu ngucap sira kabeh rojakna bikulli khairin, kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama'alan dadi kumpul apa alfar ucapang wal usululan asal usul.
laula kaum umpama ana jenengan ya zinatal wujudi hidat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengko ora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Ana kula suwun Kangkang kudu seneng. Anane Nabi wis ndadekno toba aisi napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit iku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi iku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ini ku wujudun Nabi. Mulane laula ka yazinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyaman. Sebuah pira kadare kudu ana napa? Nyamane. Kesarate ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam sholat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi kita sholat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani disuting sampai Allah video ini buat disetel rokok bahal kebur sini wong bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang disuting sholat, sujud, nangis kan keren toh. Ya waktu itu urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat iku kan kelakuan ning donya kan disut serokokan, kebal-kebul, berdaki kodok kan yo isin-isin. Terus takoki pangeran, kelakuan ngono iku. Tapi bareng disuting melayu-melayu ape jamaah kan keren toh. Jamaah terus sholat eling pangeran wanteng senajan to 2 menit. Iku mesti kayak kan matur ning malaikat, yo video iku baleni yo. Baleni. Tapi ra wis apa swarungan tok blodor ngisor kipas angin. Rewokokan bareng wangop terus turu. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misale video iku sing diulang-ulang gak isini-sini wong apa? Paham ya? Jadi kenangan terbaik kita di dunia itu sholat dul, paham ya? Enak sholat sing tenanan, mulane kula nyariat pokoke Kang ana kentong kudu ana mlayune, mbah pira kadare kudu ana mlayune. Wiling-wilingan nak kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronem agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng ya fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kayak bayangin misalnya videomu mbek ngono-ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bunga-bunga join rokok sih. Rokok sitok digowo loro. Lha rokok iku balus setan kok joinan. Ana jare malaikat la ya setan kok gowo. Piye isen to ora? Mok ngono tok kenangane. Ambek misah-misah kan yo lucu to kenangane. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kewentong kowe melayu, pemene nak nganti tiba-tiba. Mau acem wae. Kena apa tiba kesusu salat Gusti. Wah kan keren. Mbak merpol sithik-sithik ngono wah sok ecos. Ya, paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya jangan pokoknya mulai hari ini kalau badhe ngaji ditutup napa ingkilan napa karena niki wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna khairin. Terus kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados fadu'a iwabtiha li dalilun li fiftiqari ana abdun soro fakhri dimna fakhri iftiqari nazumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak kami terus Habib Syekh yang populer tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali sing pun kapun paham ya. Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kampun ya min bainihim tu Said Abdullah Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali ini dari kelompok Al-Ahdal Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil
yang dinadumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kabundut. Lan iku ning donya kaya apa rute rasa kuwatir hak iku kalah. Allah ora butuh mubaligh, ora butuh kiai, ora butuh sapa. Ketika Allah menerangkan kebenaran itu ora butuh. Nek iso Allah ngersakno ya wis selesai. Taharatu Fir'aun ora tau ngaji Jalalain. Tapi iso nentokno di sing bener di sing Pangeran ngersakno. Dhisik Uzbek, Tajikistan kabeh dalam cengkraman Uni Soviet. Ketika persemakmuran langsung jadi negara Islam. Dawe Mbah Mun balik kenangan guru. Jadi nak cara Quran iku ora ana khonda. Mesti ora tahu. Sing diketokno Allah tetep hubungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambek pangeran. Pak arsalna alim li hawa junudan. Mbok kaya apa tareh nulis tope Salman Al Farisi ning tareh, tetep Allah gak trimo nak lakone gak Kanjeng Nabi jare Mbah Mun. Ono Mbah Mun. Iku sing unik saka Mbah Mun. Kabeh nyeritakno kan perang ton mergo khotbah jare ora. Pangeran gak trimo jare gak trimo iku nak kekasih gak lakon. Lah aku ya rada bantah, tapi kan tetep lakon kedua. Ya nak kedua ketiga ra apa-apa. Pokoke aja nomor 1. Cocok. Ya padha kula aja mubalek, apa ya ora trimo nak ulama sak ngisore mubalek. Tetep pangeran ra trimo. Maksudnya ngene lho, pangeran ra trimo nak mubalek luwih sugih timbang ulama. Cara golek bojo lah, tetep gak trimo nak mubalek luwih gampang yo. Tetep gak. Yo gue iling-iling, karena iki mau pulaan gratis. Ulama sing sinau, sing munajat, sing macam-macam. Iku Quran. Jadi pangeran mau nyeritakno, ya iku tenang. Semua sejarah sepakat. Andai kan hanya ada Khandaq, Nabi tetap bisa diimbar secara politik. Tetap kalah di baro kelaparan gak ono. Gak mana diimbar. Kabeh sejarah sepakat ketika Abu Sufyan mulai mergo angin ribet. Ya fa arsalna alim liha wa junudal lam tahu. Iku pengiran. Aneh hubungan be Allah, iku sing bener wong sing ra mikir, tapi nak kowe wali. Nah ora ya tok mikir. Kalian nak sak titik, tikete sakmene kok sak titik. Iku ya hubungane makome makom mikir. Iku cek makome Salman. Nah, ulama warasatul anbiya. Wes tengok-tengok gak usah mikir wong dunya kowe pangeran kok pikir. Lah aku sering lho ana wong luar Jawa rene, mau kepengin salam tempel aku kowe ora ngarah. Kudu kowe sing rono kon ngomong-ngomong kon ngalor. Gak ngono makome beda. Beda banget. Mboten kula mboten cerita sapa ngerti bedane warasatul anbiya mek rapati. Nafsu mboten mikir. Wong perang Badar kaya ngono, sahabat ora ono sing gelem dijak perang Badar. Ora ono sing gelem. Mergo gak masuk akal. Wong kafir 3.000, 1.000 luwih. Lata lengkap Badar iku wong piro? 313 ya, 300 lah kamane ngomong 300. Wis gak ada senjata. Gentenan. Wong sahabat itu cara Jawa sangkem elek, pas iku wis ngendikan wis ora bener. Bareng Nabi ku lucu, bareng perang ora masuk akal, tapi aku dikongkon pangeran perang. Lha terus piye gak masuk akal mesti kalah. La akhrujanna walau wahdi. Ki nek ora gelem ya aku mangkat dhewe. Lha iku mangkat ku ya ora go apa-apa. Dadi Nabi ku syaratnya nyerah mikir, aku kon perang ya perang. Senajan to kowe ora gelem aku ya mangkat dhewean. Lha ampun ya Nabi, kula yo belok. Lha bareng melok iso sahabat sing rasional iki cerita. Kowe oleh ra setuju. Tapi kafir ora setuju. Mboten mergo iki Quran, mboten kitab. Sahabat sing rasional iku kula tak mulai riyen mendhet jaran, kula tak mulai riyen pedang. Ora jare pangeran sing oleh melok sing ketemu aku saiki, ora usah mulai jare-jare. Sing langsungan. Mulai lho ora oleh jupuk jaran. Ora jare pangeran kon langsungan. Melok ya gak apa-apa. Tapi ora ono sing rokokan, juga ono cerita. Melok, ya model sak. Lu bareng melok sing tak critakno. Yo rada elek cara cangkem rada elek. Ditakoki wong, "Kae pening dia mati ya." Mergo terus dadi lucu. Sale Gus Afif tuh tak. Pening dia mati. Mergo ora masuk akal. Mulane diredaksi Al-Qur'an ka'an nama yusaquna ilal mauti wa hum yang durun. Yang durun mati wis jelas. Kalau ketemu kancane pening dia mati. Lah kok ana kancane ketemu melok to ora melok apa? Melok mati.
Kanjeng Nabi cara anak Nabi ku yo gelo. Iya, ngaku ku percaya mbek pangeran kok kabeh muni ape apa? Mati. Wong mergo ora masuk akal wis ra imbang. Tak kabeh ning ndi? Ora cara nuruti gelo ra. Gelo. Kayak misalnya kayak mondok apa di golek kiri itu kan rumah. Wong ra ijazah ora apa kok gelem iku kan. Wis Mas. Barang mangkat itu digedheki mbek pangeran. Kowe nglawan Iru Quraisyin perang enteng ambek ngalam. Jadi sahabat yo milih sing enteng. Dia pengen ojo lah, sing abot. Gak usah senjata loh. Barang perang tenan pangeran ternyata alasannya nak kue duwe pasukan, alat lengkap, menang jari mergo kelengkapan. Alah, wong aku pengen ketok nak pangeran, tanpa iku kabeh. Ya repot. Pangeranku yo kadang yo cara Jawane iku yo rada egois. Wong aku kepengen ngetokno nak aku pangeran, ana alat-alatan. Nah ya ulama ya kepengen ngetokno nak tawakale mandi rezeki ben moro. Aja mbok latih. Ya cerita iki mau cerita ulama sing iso mbuktekno nasibe. Nek sing ora makome ya aja jajal. Lah ke jajal lah mau undangan. Wes. Jajal gak gelem apa? Kowe terus piye kira-kira? Pulang apa? Wes tenan. Perang kalah tenan. Pancen rades. Nabi jeneng dulu. Nabi wis ora ono wong parek pengiran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tenan perang kalah pancen ora imbang. Wong pedang nang gentenan, perang gentenan. Suruh perang Badar wis kacau tenan wis. Wis perang-perang wis karuan kalah. Iku terus Nabi ngetokno parek. Gusti, jenengan sing ngutus perangi gak rasional. Perangi gak rasional. Mereka ini orang-orang yang tahu kalau engkau itu pangeran. Monggo nak kepengen jenengan ra pangeran. Wes. Intuhlik hadil isofa lam tu'bad ba'dal yaum. Yang tahu kalau engkau Tuhan itu hanya kelompok ini. Kalau ini mati semua, enggak ada yang tahu kalau engkau ini Tuhan. Pangeran terus menang terus wasukan terus do tuweko. Mulane bar donga masyhur Nabi senyum. Tak Abu Bakar, kenapa engkau senyum? Saya tahu malaikat dari langit saat ini sudah ngewangi. Menang. Barang menang kunane kuno wong kere ku nek wis menang yo lali. Iku wis kunane kuno, wis kuno. Barang menang duku muluh sahabat itu. Wis cara Jawa ngrasa jaduk. Wis ngrasa maca Nasor wis maca. Konangane yo barokah Said Abbas, pamane Nabi. Wareng donjuk bagian saham terus saiki. Kulo sing nangkep iki jare Said Abbas. Ora iki sing nangkep aku iku wonge putih ora ireng ngene. Mulai dilurusno. Bareng sahabat do GR mengalahkan pasukan kafir, pengiran digojol falam taqtuluhum walakinna waha qatalahum. Ama romaita idromaita walakinna waha. Jadi ora ana perang sing Allah ngetokno pengiran tanpa sebab, tanpa asbab ketok perang Badar. Ini disebut yaumal taqal jam'an, perang Furqan. Dia sebut apa? Yaumal Furqan, yaumal taqal jam'an. Mergo ora ana kekuatan logika, ora ana kekuatan senjata, ora ana kekuatan apa. Pengiran tadi ya. Lah ulama itu kepengen niru Nabi. Ngetokno nak pengiran tetep. Ora perlu rezeki nak jatah mbok goleki ngalon itu. Terus nentokno kudu 3 titik, balekno tiket bareng ora ono. Iku rezekine makom asbab. Ya mau cerita, kowe tersinggung ya monggo tapi ya ora usah. Nah, tapi nek makom tajrid iku wis ra ngono. Tapi aja jajal. Nek ra kelase aja. Mulane ayat itu wa id ya'idukum wa ihdatta annahala. Terus sahabat digojlok ngene wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Dan kamu ingin musuh itu yang lembek. Anna ghaira dzati syauka, musuh yang enggak kuat itu kamu hadapi. Terus wa yuridu wa yuhiqal haqqo bi kalimat. Tapi Allah ingin menunjukkan kalau saya ini Tuhan bisa mengalahkan wong kafir tanpa peralatan. Iku sing ditiru ulama-ulama. Lan kowe ning donya kaya apa rute rasa kuwatir hak iku kalah. Allah ora butuh mubalek, ora butuh kiai, ora butuh sapa. Ketika Allah menerangkan kebenaran ora butuh. Nek iso wong ngersakno ya wis selesai. Taharatu Fir'aun ora tau ngaji Jalalain. Tapi iso nentokno di sing bener di sing
Pangeran ngersakno. Dhisik Uzbek, Tajikistan kabeh dalam cengkraman Uni Soviet. Ketika persemakmuran langsung jadi negara Islam. Iku ya ora tau dipidhatoni Toha. Ya ora tau nekani pengajian. Pangeran ngersakno iku. Delala orang-orang sana itu duwe adat, di bunker duwe adat, anak-anaknya tetap bilang tauhid. Ketika dicengkram Uni Soviet, semua keluarga tetap mempertahankan tauhid. Tapi mereka tidak berani ngetokno tauhid. Bareng Uni Soviet persemakmuran, dok itu aslinya. Iku tanpa mubalah, tanpa pengajian, tanpa syiar. Dan agama itu pasrano pengira. Ojo pasrano mubalah, itu sangat pasrano pengira. Yang mubalah itu penting, itu syiar. Syiar itu terjemahannya rame-rame. Bahasa Arab itu syiar itu terjemahannya rame-rame pengrame ini. Rame-rame. Tapi rame itu penting gak? Tenang ya. Syiar itu ya penting. Tapi penting sing pokok. Tetep penting sing pokok. Bisa layangan sing ketok layangane. Dajal pedhot nang ngisor. Benange lepdot. Dajal toha pidato. Ulamae pateni gak untuk sumber ilmu, yakin. Kayak sing muncul layangane tapi asal usule tetep sing ngendhalekno ning ngisor. Aku kiai rasa mbok warai no. Tapi nak layangane sing pedhot, benangi cek gampang gawe neh. Jadi wa yuhibbu wa ayyuhibbal haqqan wa yuridu wa ayyuhibbal haqqan. Dadi wong kudu ngaji ben ngerti. Kadang agama iku sangka barang sing cara zahir iku salah. Enak pangeran sing ngersakno gampang. Ana wong kedonyan golek donya ning Korea apa ning Jepang. Ning omah musuhi kiai, bareng luar negeri kok malah seneng kiai. Ya terus ngurip-ngurip Islam. Ana wong di Islam nang balik ora kena. Lho bareng pacaran gelem aja Islam. Mergo gelem nikah nak kiai ra kadang ora iso ngislamno wong kok. Pacaran nak barang salah, tapi nak pangeran sing ngersakno. Ya wis pangeran rasa mbok terang, ya aja halal lho, wis pokoke ngomong ngono ya aja halal lho, ya aja pangeran ya aja terang. Lho saiki piye kira? Saharatu Fir'aun hubungane mek Nabi Musa ape tukar. Sing sowan nggo gula ora mesti untuk hidayah. Lah iki tukaran tantang-tantangan malah dadi sebabe iman. Iki pangeran. Cara cerita kewalian sing terkenal. Sunan Kalijaga kenal Sunan Bonang ora sowan nggo gula salam templek iku ora. Kenale perkara malak kok. Pasar temen basamu. Tapi dadi sebabe Islam, iman. Ora sowan api-apian nggo jalalen iki ora. Tapi dadi dalane. Ngene pangeran ora sambut warai. Wis Islam kudu ono pidato, panggunge kudu apik ngregani ilmu, mbok sak menuni. Sound sistemnya kudu apik ngregani, ora usah ngomong kok. Wis biasa wae. Ya ben kayak ngaji. Aku cek eling betul dawuh Bang. Pangeran gak trimo nek nabi niku gak lakon. Kontak-kontak ae. Kontak nomor loro apa? Tetep sing akhire wong kafir mulai fa arsalna alim rihau wa junudan lam tar. Tenang. Ini dijelasno sharih Al-Qur'an falam taqtuluhum walakinna waha qatala. Mulai akhirnya itu sahabat lucu, sahabat yang menungso bareng bar kumpul luhur merasa jihad, baru itu sudah cerita, nggih Nabi. Kalau nate badhe baca orang kena pedangku kok gasis gluduk kalau akhirnya sudah cerita dewe-dewe. Tapi ya bar konangane Pak sedurunge ya ora. Sudah cerita dewe-dewe. Akhirnya ada cerita, itu sing falam taqtuluhum walakinna wa qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakinna Allah. Terus waliyu belial mu'minina minhu bala'an hasan. Ya bala'an hasanah mau. Orang gak apa-apa wani perang tak mending dipe mati. Jadi pangeran ya guyu ngono to. Iya, nyatane cara zahir mesti matine. Lane ka'annama yusaquna ilal maut. Seakan-akan mereka digiring menuju kematian wahum yang durun cara terjemahan bebas dan mereka yakin betul wahum yang durun itu roh tenan. Pe mate. Tokat takok. Ora ape entuk dhuwit koyo toha iku ora ape mate. Nah, aku apa urip nek iki ya. Ning ndi ya apa urip.
Urip. Apa meneh tok Batam kalau urip. Mulane koyo ngono pangeran hubungane dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi napa cara Abu Bakar dak rubenahu wa baina hati. Jadi nomor tau dikandani Abu Bakar dak sehat. Iya aku ya cek. Lima ada tuh tidania. Kenapa kehinaan ini engkau terima? Jadi tak mangkel tapi mangkeli. Kenapa kehinaan ini engkau terima? Siapa Nabi? Ana Rasulullah. Wala yudai anillah badan. Aku Rasulullah, sama aman. Aku Rasulullah aman. Lah iku keramati Abu Bakar termasuk la yuhyi akharfun min akhrufina. Ketika Umar takok, jawabe Nabi kon mangkel, tapi bantah rapati wani, tapi lega wis bertakok lega. Abu Bakar balene. Ya mau gambire mau digenti gaib. Iku lho, alisa bi rasul iku cek Nabi. Mesti iku kanjeng Nabi. Abu Bakar tidak bala iya iso cek Nabi. Alisa huwa al-haq ya si al-haq. Pani mau suwo. Ya huwa rasul. Wala yudai Allah abad. Ku Umar wis kaget. Padha. Huwa Rasulullah wala yudai Allah abad. Mulane termasuk keramat Abu Bakar cara ahli ilmu itu dia memilih kalimat, ditekdir melafadzkan kalimat yang satu huruf pun enggak ada yang beda dari kalimat Rasulullah. Itu pas peristiwa Sulh Hudaybiyah. Ana Umar ngger konsengan Abu Bakar sing provokasi kowe wis dadi khalifah, aku gak level iki. Enggak ada kebaikan apapun sing aku kepengin nyalip Abu Bakar kecuali aku wis keselip. Wis gak tau menang aku, pokoke dhek dhewe ora tau menang. Ya kalah. Ya wis. Tenang, Nabi ya sadar. Wah, apa ya, Dos? Mulai tenang Nabi. Ya dalile ana Rasulullah wala yudala. Kowe kudu bani ngono. Ana kiai pidato bareng. Mestine ulama sing warasatul anbiya, ana warisul rasul. Nak doan. Nah aku wis wani banget, ora mau wani terus yakin sebut pengiran. Ana Rasulullah wala yudri adalah tapi Nabi, nah ini kembali ke akal. Tapi Nabi tetap Nabi. Beliau ditakdir ngalami basyariah, ditakdir ngalami basyariah. Nah basyariah Nabi pesen ini, wes perjanjian apa sing rugekno aku ora apa, tapi aku njaluk sifat. Wong oleh diskusi Islam. Ini sing dalile Mbah Mun, dalile kula. Islam itu akan menang jika dikaji secara ilmiah. Nabi mau pesen sitok. Wes pelaturan apa ora apa, tapi aku sitok. Orang boleh mendiskusikan Islam. Dulu itu takut betul, enggak dilarang. Lah pikirannya tokoh-tokoh kafir diskusi ya kok cangkem luweh ngono. Ya ora apa-apa. Diskusi wae. Wes buar didiskusikno wes ning Darunat wa ning cangkruk cara saiki ning gerdu ning perapatan. Gak janjane Muhammad ambek Abu Jahal iku bener ya bener Muhammad. Iku kowe mulai cilik kan yo tahu Muhammad bodoh niku. Wonge yo apik atau bodoh ni ra apa-apa koyo Abu Jahal. Ngenangan yo. Kita lain. Wes iku unggule mergo ana diskusi ilmu. Iki wong-wong ora seneng delok raine kiai ibadah. Nyamoni kiai ngaji dul karo ibadah ngaji. Iku nomor 2 mbok 13 iku. Urutane iku ngaji. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra iku ngaji. Delok ra tok ora ngaji. Malah roh ra ganteng Lah ditelok tok ora ngaji malah ngerti jebul iki kiai ku ora ganteng malah. Tok bento. Keseng tok. Tapi nak ngaji kan enak. Kenal lo pangeran. Lan kula nu ngitmai ilmu nganti. Lan kula nu setuju istilah Sunan Kudus wali ilmu cocok. Mergo mbok buyut mbok piye pokoke cocok wali ilmu. Nek sira bakat kok aja meksa. Ora ngangkat ora kerabat ora ngangkat. Tadi bareng diskusi, mulane cara Imam Zuhri. Falam yukallam ahadun bil Islam yaqilu syai'an ila dakhulu. Ketika diskusi Islam ya mesti janjane bener dia Muhammad Nabi Jahal ya bener. Jadi ngomong, ya bener Muhammad. Apa tuh mulai cilik ora tau bodoh. Wong iku ya menarik. Semalah do cocok. Kita titip apa? Yo nak titip dia Muhammad. Ini mergo apa ya?
Malon sesuai terus sing Islam wae. Akhirnya ora usah dilarang terus do kepen ngrubah pelaturan iki. Karo dene Muhammad mbok larang lha apa ketika dia mulia, kita juga ikut mulia, itu kan marga kita, bangsa kita. Wes akhirnya wara'atan nas yadkhuluna fi dinillahi afaja, dan mereka semuanya hasil diskusi. Menang guys. Barokah diskusi ilmiah dihidupkan. Ini kerasa khawatir nak ono ning Kanada Islamic Studies, di mana-mana ada Islam dianggap hukum sosial kemudian didiskusikan, kira rasa khawatir. Asal Islam itu dikaji dengan ilmu itu enggak ada. Contoh fisik Mas, kados Ka'bah. Ka'bah disebut suratul ardi, pusar bumi, pusar kok tengah. Setelah diteliti memang medan paling nihil magnetis itu ya di Ka'bah. Berarti kan benar-benar tengah. Medan yang paling terbebas yang magnetis, tarikan magnet utara selatan. Mau dipuji apa lagi? Teori Allah satu malah gampang banget. Enggak ada angka dimulai dari 3, dari 4. Angka mesti dimulai dari 1, dan kita berkonsep alam ini dimulai dari 1 al-ahad. Hai. Bareng agama digawa kiai maklar, kiai macam-macam. Lah iku sing mulai masalah kan kiai ne ora agamane kan. Kiai ini kan sing masalah. Iku biasa nak oknum di semua model ya ono. Polisi salah ya ono, kiai salah ya ono, apa ya ono. Biasa wae nek oknum iku gunane ku dong ya ben ngaji di yes wae. Aku kena go pidato sing gampang-gampang mau ngangel-angel ora usah. Jadi masalah Salman Al Farisi di bab fikih itu diperdebatkan ulama. Ana sing nafsiri Nabi gak seneng repot. Jadi orang ngekrori kurun dadi abdun, orang ngekrori merdeka dadi budak. Tapi Nabi mau repot, mergo panjang, nak dirunut itu panjang. Padahal bute Nabi Salmane nang gampung sahabat, wis dituku wae lah benang bar ngono wae. Gak perlu ngrunut. Masalah. Kalau dirunut kan ora usah tuku aja memang dari awal gak budak. Masalahnya kan Nabi mikirnya kan mesti tok. Wong Yahudi untuk Salman ya kok tuku. Ini problemnya kan cerita terbaru Yahudi untuk Salman kok ya wis joli wae lah ora usah di ngono. Ya wis saiki nyatane kaya iki manfaati Islam kan nerangno Islam. Ya wis tangoni wis nyatane kok. Nyatane yo nerangno Islam. Wis. Ya dia sedekah cek santunan wis ana. Sakarepe penting to. Jadi wis clear ya. Cok pinter deh. Asfaktum ana to kuwatir sira kabeh bitahqiqil hamzatin asfaktum wa idalisani ati alifan asfaktum batasbiya asfaktum idkhali alifin kan wa alif bin misalan dan hamzah sing ditasil wal ukhra pokoke nek ada tasilu kados ke Jawa pokoke hamzah mirip ha kaya a jamian dadi apa ha jamian iku jenenge apa tasil terus sambut praktek nang biasane ra iso wa tartilan gak ikhal asfaktum kese kuwatir sira kabeh min antuk ana kiai susah kok ora iso wis biasa ra iso tenang wis biasa wae. Gale bapak ana melarat kepen sugih ditakoki bapak. Jenengan melarat mun suwi mulai bapak kula mbah kula. Wis biasa aku kaget. Wis tenan Mas bareng sugih kan sedilok melarat. Lho oleh kulino melarat to. Sugih sedilok yo kira iso. Mergo kulinamu ambek melarat. Bareng sugih dalan sedilok Mas. Ditilik neh bapak. Lho kok melarat mulai kula bener jenengan dibeli ra kulino. Lha melarat mulai bae bapake dekne kok cek kaget. Antu kodimu yen to ngajakno sira kabeh, dhisikno sira kabeh ten najil wakum sedurunge konsultasi sira kabeh utawa bibisan sira kabeh sedekah ing pira-pira sedekah. Li fakren krana fakir, fa idlam tafal. Nalikane ora nglakoni sira kabeh sedekah ta ing sedekah wa ta iki hebate pangeran. Ketika Anda tidak bisa melakukan sedekah, Allah nggih jumlah mutaridah wa ta bawa alaikum. Lan maringi tobat sapa wa alaikum rojaat sing mencabut sapa wa bikum ing sira kabeh ana sange keharusan sedekah faqimus shalat wa jadi pangeran si apiane ketika kowe ora iso sedekah ora iso ngeki hadiah nabi sa salatem tata zakatem tata wa ati wa rasul jadi pangeran si api pangeran saking apike barang keliru sekaruan keliru sahabat kon sedekah ku produk keberatan
Baru untuk keberatan ora kok pangeran ngamuk kedonyan iku ora. Nak keberatan ya ora usah wis ora apa-apa ora apa. Kena wani dadi balik. Ya nak keberatan yang ngene aku ora apa-apa ora apa. Kebenar raine aku. Yo pangeran kan aben du swarga anut pangeran takhallaku bi akhlaqillah wa takhallaku pangeran yo ketika sahabat keberatan sedekah. Ya ora apa-apa ora apa. Wa tabawa. Mulane wong maca Quran tambah seneng. Jajal kowe. Kena ada sasaran sampai aku pidato ya, ora apa-apa ora. Kayak sapa kan? Langsung ke dinding. Kualat. Nambah. Untung ngene kira diamanati lho Islam. Nggo ngrameni Islam tok. Batabalan abadi sapa wa alaikum raja alaikum fa'aqim mongko lakoni sira kabeh as-shalatu ati wa rasul aitum sing langgengno sira kabeh ala dalika ala iqamatis shalat wa ita'iz wallahu ta'ala khabirun tasbih so bima kana kowe tak maluna kang lakoni sira kabeh alam tarono tarani ngali sira tang guru tegese ngali sira ilal ladina marang akeh tawallo kang memimpekna sapa lagi maknane nganggep dadi tawallo temriki makna ittakhudhu auliya Hum te alladzina tawallaw semua ngaji nggih anut kula sementara anut kula nganti ke pinter iki. Kowe tawallau mengo ya tawalla, ngangkat pemimpin ya tawalla. Mulane ana wa man tawalla fa ma arsalnaka maknane mengo. Tapi ning gone kunut iku wa tawallani fi man tawalleta. Kasihnilah saya sebagaimana engkau mengasihi orang-orang yang engkau kasih. Lah teng mriki tawallau maknane padha bae iku Mas, mengangkat pemimpin. Dadi tawallau sang kata apa? Ittakhudhu auliya. Angel jangan ngaji. Ya nak beda tuh. Kalau sebagian ngaji. Kauman yang kaum menteri kaum al-Yahud. Ghadiba kang dukani sapa ali ing atase kaum. Mahum ora ana te kaum al-munafiqun minkum saya sira kabeh mukminin walamihum lan ora saking ya balgum. Bali te munafiqun mudzabdibun mudzabdabun. Nak Quran mudzabdabina baina dzalik. Wis waca mudzabdibun jeung mudzabdab. Wong munafik ora jelas. Mana jogeman dadi ora jelas, mari koyok tok tapi ora usah munafik. Wa halifuna koyok tok wis maju, ana koyokane no. Wa halifuna lan sumpah sapa ngake alal kadhibi ing atase karo. Qaulihim tegese pengucape munafikin innahum mu'minun. Satune munafikin mukmin. Wong khalid ngake ya alam ngerti sapa ngake annahum satune ngake kadhibuna karo kabeh ing dalem kabeh. Adan nyapno sapa Allah lahum maring ngake adaban ing sisa. Wong akeh sing munafik sadidan kang. Innahum satune munafik usaha. Iku elek banget apa ma perkara kang ana sapa munafik ya amaluna minal ma'asi fi'luhu. Ittakhadhu ngalap sapa al munafiqun aymanahum ing sumpah-sumpah munafikun sunatan ing tameng. Citron tegese tameng. Ala anfsi mengatasi awak dhewe munafikin wa amwali. Fasad mengko ngalang-alang sapa ngake biya kelawan aiman al mukminina ing boro mukmin an sabilillah sanging dalan Allah. Jal jihad se jihad bim dan al munafiq. Ikotihim misale kelawan merangi al munafikin wa akhdi amwalina juga dunyana. Kalau mungkau ikut munafikin ada punya siksa muhinan kang menghinakan tu ihanatin tegese kang iso menghina. Pokoke ngeten nggih sinau wong munafike ra perlu roh persis. Nggih, ra perlu roh napa? Kowe nak dawuhe Mbah Mun, dawuhe bapak niku cerita munafik nggo pelajaran. Nak urip iku mesti ana sing bodoni. Wis ngono ae ra penting bentuke munafik piye. Kan ana munafik papan atas, iki urusan kafir be Islam. Ana papan bawah urusan mergawe, urusan nggih ra kepanggih. Ya kowe mesti urip iku yen bekabek kecewa, wis dinikmati wae. Bodoni wong seneng. Kayak Imam Syafi'i lho tok. Ya Abu Abdillah, Imam Syafi'i ya Abu Abdillah, orang yang tadi mencium tangan engkau dan menghormati engkau di luar tuh ngrasani jenengan. Jadi Imam Syafi'i hebat berarti aku wibawa. Lah kok saged ngarep rawani ngono. Dagem enteng. Nganggep donya macam pendek. Orang yang tadi nyium tangan engkau dan hormat pada engkau di luar tuh ngrasani jenengan. Hebat no aku. Lah kok hebat? Wibawa. Yutene ngarep ora wani. Penak itu. Bojomu ngamuk kowe ya hebat kan. Timbang ngamuk wong liya malah. Lha tenan lho iku nyata. Ana wong sambat mek aku, "Gus, bojoku sampe njaluk dhuwit." Tak omong yo wis kon njaluk lanangan yo. Ojo lek lah iya njaluk kowe ora oleh. Njaluk wong lanangan liya. Karepemku piye? Asal yo wis gak apa-apa nek gak apa-apa. Lah iya. Ngamuk yo ngono, bojoku men ngamuk kowe. Ya wis kon ngamuk tangga-tangga.
Ojo lek iso perkara ya kowe wae nak ngono. Digawe enteng donya udah enteng. Dunia ku ora ono nilaine digawe enteng. Wae urip sing iki ngaji jalan. Wae mati ya mati, wae mlebu swarga ya mlebu swarga. Mlebu neraka aja gelem nek iso. Iya, ngenteni diuncalno nak gelem aja lho, ora iso ya aja lho. Pondok kepek malaikat-malaikat kula nate ngaji jalalen ya. Ngus wamong nek kula nate ngaji jalan. Ya kok mentolo. Malah jenengan mboten nate ngaji. Wah tersinggung malah ngaku. Ala perkara tok. Baik Sabtu Qadir mau ngaji. Ana wong kuburan diadab. Niku nate dengan kula kok jenengan nate tok. Ora go jalalan, nate tok. Innahu zaroni nate tok. Yo nate dolan dengan kula. Gak pantes untuk adab. Hei adab. Wah macam lho dadi. Lan tuhniya ora iso nyemugeno anu sing apa amal dunya wae wala wala di mana wae min Allah sang Allah min adabi sang sian Allah sian babar bisa. Minal ihna sangking la master ihna kan ahna yuhni ihna. Maksudnya kadang itu iso kober minal ihna. Anjen ahna yuhni ya master ihna bab masuk kene segoblok iwan yo ora. Da ulai KTKB iku asal benar penduduk neraka hum fiha khalid. Ute wong sing kelakuane ngono iku ning neraka selawat. Mau sing munafik fil iman. Nek munafik omong, munafik bodoni omong ora nganti kafir. Nggih, ku munafik ringan apa? Ya munafik kan kelas-kelasan. Ana munafik urusan iman tuh parah. Tapi ana sing idza wa'ada akhlaf. Itu sak kiai ini biasa lah. Angger diundang ora prospek ya muni insyaallah. Bariku tinggal ning Batam ya. Diundang tonggo ora prospek insyaallah. Bareng Batam muni positif kok. Nah, ini misalnya dakwah ada akhlafar masuk ya kok roh lah ini masuk ya roh ya, tapi munafik kelas kafir ya kelas ana kafir sing ngafiri Allah iku neraka ana kafir sing mau ngafiri nikmat iku mau ayat la in syakartum la zidanakum wa la in kafartum kafir sing ya bandingane sih yo kabeh yo ana kelas wah kelas ya umaya pati ngam dinan nang eno ing kabeh sapa Allah jami'an kabeh. Fahlifuna mongko sumpah sapa ngake lagu maring Allah annahum satuna ngake mukmin. Kama yahlifuna kok oleh sumpah sapa ngake lagu maring sira kabeh. Fahlifuna lan mongko sapa ngake annahum satuna ngake wa ala sing atase perkara. Perkara sing diitung minafi halafihim saking manfaate sumpah wong akeh fil akhirah. Nah pangeran yo unik. Pangeran nak disetarakan itu enggak pernah mau. Ketika orang munafik kan sukses mengelabui manusia di dunia dengan pura-pura iman kan sukses ngelabui. Loh nanti ketemu Allah berarti kelabui bisa. Lah Allah tersinggung. Cara Jawa kowe lem kurang ajar. Wong aku iku pangeran. Mbok perlakukan kaya makhluk. Mulane fama yahlifuna lakum. Jadi mental bodonine manusia kan sukses. Lho supaya ketemu pangeran berarti bodoni pisan. Mulane pangeran tersinggung tekem lho aku iku pangeran kok ape kok bodi pisan kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala sahid. Mbok yo bodho ning dikira-kira, maksudku iku. Maksudnya pangeran yo aja aku, lho aku pangeran mbok. Aduh. Ora ngara iso ngaji koyo aku nek isih makom ngene lho. Iku kenilaine kama, dadi wong munafik ku beduak tenan, ora beduak bodoni wong sukses lho ketemu pangeran kok. Mulane jare pangeran yauma fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala tekan ning arep kuwi bodoni yang kono yo kasil kuwi pangeran. Begale iki lho Mas, ana kiai ra tau ngaji pokrol. Lho ketemu kiai koyo aku lah ape pokrol. Wih lucu tuh, misalnya aku diceritani kok aku Gus kula nate Gus tafsir khatam tafsir muni dong aku sing sinau tenanan kudu pukuli. Kula nate ketemu ngomong bar khataman Wahab sowan. Gus kula batu khatam. Yo ngajak saya. Kan apa cerita ngono. Nang ngajak saingan beneran aku ya wis suwi ra dikonco diskusi. Fatul Wahab akhir tapi ampun tes yo. Maksud kula iku yo bodoni pokrol ya dikira. Misalnya mubalak ha, mukruli wong awam ya mosok aku wis kiai dimukruli. Terus piye kan tuh? Ilmu kok sapa terus mukruli. Ya orang Jawa iku miyai segara. Wong karwan segara kok mbok. Ya dikira-kira.
ora di akhlak ngono. Saya pangeran niku ngetokno nek Quran dibalaghah tertinggi apa dibalaghah cek naif e munafik bodoni wong sukses kok terus sampe digo bodoni namanya dawuh pangeran munafik oleh kurang ajar fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum ngene pangeran nek ning akhirat dongko wong sombong ki nyombongi manusa cek masuk akal iki ketemu aku mulane pangeran pertama ning akhirat sampeyan ainal jabbarun ainal mutakabbirun di sing ning donya pah-pah lidang didengi wah ayo nang sombong saiki ning ngarepku neraka dibuka, nampak kok. Aku cocok, pikiran cocok. Oleh gawe iku lho, Mas. Yo. Wah, aku pancen ngaji Quran tenan, dadi aku bayangno adat-adate pengiran. Iya, ngono aku ngaji kaya rasa sowan ribet. Wis ngandel. Ngomong aku didang-didang ribet. Sampeyan ulah kok. Ah, sing dunya didang-didang pak-pak. Ah, saiki baleni yo. Ainal mutakabbirun, ainal jabbarun. Wah yo. Ayo sing ape mulang agama njuk panggung barang. Guru Madine kapur tokan wis kasil. Mlebokno swarga. Mulang wajib akli, kapure pedotan. Kadang arek sitok wis ilang. Kalek cuwil iku wis iso mlebokno swarga. Mestine panggung luwih iso mlebok. Betul. Iya, dhisik malah kanggo ketuwar. Sarok. Loh, dina mulang iku guru ya do lali saking ranane gaji. Mulange ku Selasa, mulang Rebo, jane lali ngono. Nang omah diamuk bojo ning kantor gak entuk gaji, ora lali ku piye. Muridé nang wakal ya Allah. Ada no pidato MC ini jenenge wagi nanti tanggane tak kok dhisik Romas aku jenenge Tohat tok kok saiki Syaikul Fadilah bae ana wong awam ya wong awam tanggane kiai ini diundang iki dijak wong awam Syaikul Fadilah ngene terus Tohat lah jare tanggane tak kok ini Romas aku jenenge Tohat tok kok saiki dileh jare dileh wes barang mulai ini ditakon gila jeneng mau kok dadi akeh kenapa gak awam rusak Syaikul Fadilah wasa ada macam-macam dari ngeleh apa jeneng lu tapi ku nyata lho Mas wong awam Gus kiai iki kok jenenge dodilah lha piye mergo kiai ini roh kae roh tanggane jenenge ya toha ngono tok asli bareng pidato kok ana Syaikul Fadilah ini dene kan lali gelare kan akeh mau takok iki jenenge jenengan kok diles ane nak pidato ning kampunge sudah ora fasih tambah atuh tambah fasih paling pelo ning sak desa tangga desa ijek pelo ya radiuse piro sing mulai gak pelo pirang kilo sing mulai pede kok tanpa masa lalu pirang kilo 7 kilo 7 kilo piro sing mulai yakin Sirian piro? Kampung, mantan pondok terus sing ngundang keamanan pondok. Wali kelas. Akeh jane kertu mati ku akeh. Paling maremu kaya adol. Ora cilik. Lan ana wong kok ngiyai ning desa niku kiai tenan. Aku lho kiai tenan. Iso mulang kuwi. Oh, ngatuh beda ke tunggal ya. Gak apa-apa lah, pangeran wa ala kulli syai'in qadir. Pangajine wa rahmati wasiat hatta alal mukhtiin. Ora sing kok ana hatta barang iki. Wa rahmati wasiat kulli syai'. Terus nafsir hatta alal mukhtiin. Wa hatta ala man yabi dunya bidin. Padha-padha barang kuwi. Hatta ala man yabi dunya bidin medin bidun jambo karek-karek diwolak-walik ora apa-apa. Ya dadi pangeran nak ngendikan iku mulane ora ana balaku apik kaya kowe. Kok nak Allah ngritik munafik, tekan ketemu aku lho ape bodoni, rumangsane aku kaya manusa kena di bodoni iku terjemahane apa? Fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala syai. Ala ini enam satu munafikin hum wal kadibun aku sing
Istahwada nguasai sing nyerobot, istawala sing nguasai aling atas ngake sapa setan bito atim lan taate wong akeh lagu maring setan. Fa ansa niki ayat sing paling medekno. Mergo ukuran wong balane setan ku angger gak eling Allah. Ketika setan dianggap sukses ukurane ning Quran wa fa ansahum dzikra. Wong angger dilalekno nyebut Allah, dilalekno ketentuane Allah berarti balane setan. Nice. Pas wong sementing eling pangerane sak eling-eling. Ukuran wong balane setan nek wis fa'an sahum dzikra. Dilalekno nyebut Allah. Mulai kate mengkono-kono kabeh wis setan balane setan. Ya alhamdulillah bareng kaya ngaji kan paling gak maca bismillahirrahmanirrahim. Kok bengak-bengok no. Ono selawat saleh alaihi. Jane yo janggal cara terki kula sering eling santri-santri. Dong nek ana wong Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya aja muni saleh alaihi. Pokoke dijiwai lah misalnya aku balik ning Allah malah ngongkon pangeran sholli alaih maksudnya aku wis dijiwai maksudnya arang-arang jawabilah dijiwai timbang tiap Muhammad sholat bolak terus aku tak takok iku piye kalimatnya iku piye malaikate lho bingung maksudnya ngene lho nyebut Kanjeng Nabi ping 5 atuk jawab pisan tapi dijiwai timbang nyebut terus aku tak takik lho kalimat temeng piye jebule ra ono ngono jek apik gak piye gak sing keseringan jelma gak soli rujukane to lah iya ngongkon sapa lah iya kan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dikongkon selawat malah ngongkon maksud iku piye lah iya kowe ngongkon sapa nyebut Kanjeng Nabi ban ben kowe maca selawat malah ngongkon wong nek soli rujukane kiaimu berarti monggo lagi nak selawatan. Ngongkon selawatan kok malah ngongkon nah ngono lho. Untung kiai ini ora pati paham tenang. Lah nak soli rujuke ning Allah. Maksud kula ya apa lah sing penting dijiwai aja mung bengak-bengok. Maksud kula atok Nabi disebut ping 10 ke balesi pisan tapi dijiwai timbang sering tapi gak jelas. Ini cara Abu Hanifah itu Kanjeng Nabi itu spesial. Kok apa yang terkait Nabi itu dijiwa. Timbang banyak tapi ra jelas runutane lho. Ya gak mau, soalnya mesti nak lamar jadi ngomong sapa. Karo ketemu pangeran takok ya terkipe piye cung, terkipe kok. Sing mbok kongkon kok aku tak kiaimu. Kayak cerita ahli ilmu wong awam wis ben. Wong awam kan ora jawab. Dadi kok sik berarti ngaji. Pena. Lah nek kowe mubalek ora apa-apa. Zaman Imam Sa'roni iki cerita nggih kersane jenengan hati-hati. Iku nambe takzim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Sa'roni itu cerita, aku di guru. Sing nak selawatan mesti awam. Ditanya, kenapa engkau mesti selawatan awam? Karena ini cara terbaik. Cara kita kok, kenapa engkau tidak pakai bahasa-bahasa sing askas sholawat wa ayane anmal barokat ini? Jabe, aku wedi nak wong nirokno tok gak roh maknane. Jadi aku wedi nak wong nirokno tok. Intinya Abu Hanifah berpendapat, cek kowe ndonga, cek sholawatan, milih lafaz yang kamu tahu makna. Dalil sholatu wa alaih, kowe kan ora maknane detail tapi kowe ngerti bahwa sholat Allah terbaik itu untuk kekasihnya. Lalu pada panjang dengan madu yang luar biasa. Saya kira orang ngerti. Jadi intinya itu cara Imam Abu Hanifah itu ya boleh dijiwai. Jadi nggak aneh mas, atau wong awam mujibah mun lomo, tiba muni soibul fadilah wa sa'adah tapi raro karbe malah takok. Kayak malah mas kalau nggak aku jenenge dilah tapi ya, ngono maksudnya itu dong ya maksudnya. Dong. Kadang-kadang orang Nabi kan soibu syafa'al itu makan gak paham. Atau muni Nabi kekasih Allah, maksudnya itu paham ya? Cara kula wong awam nyifati kanjeng Nabi kekasih Allah. Wes luwih gampang kan timbang muni soibu syafa'al itu tapi malah takut. Ku jenenge kanjeng Nabi yo kan ribet. Mulane mboten iki ngaji tenan. Wong ku yo mikir dadi kiai yo mikir cuma mentang-mentang apalane akeh terus gawe ukuran sing wong awam gak ero. Mulane Allah piyambak nate pesen teng Nabi Daud, aku kenal wong awam ben disenengi.
nyenengno jenengan teng wong awam angel. Ya elingno nek aku sing ngekeki nikmat, aja elingno liyane. Pokoke elingno nek hubunganku mbek dhekne ngekeki nikmat. Kowe aja critakno azab ana ngono-ngono iku aja. Iku bukti nak Allah kepingine iku nak wong awam wis. Kan wa kaifa uhabbibuka ilaihim kan Nabi Dawud didhawuhi ya Dawud habibni ila ibadi ilal khalqi. Wa kaifa uhabbibuka bihim. Mergo Nabi Dawud pikirane Allah kan punya sisi misalnya ngasih sanksi, ngasih adab. Malah Nabi Dawud takut, semuti Gusti. Ben wong seneng jenengan, udkurni bil hasanil jamil. Fa innahum la yazkurunani illal jamil. Wis terangno, pokoke dekne di dhuwit kok aku, manggon bumi-bumiku, iso ngombe kok aku. Pokoke sing ngono-ngono lah, pokoke sing bangsa enak-enak iku kok aku kandakno. Maksudnya ini loh mas, nak wong alim alama atau umumnya kiai, umumnya wong soleh-soleh, muni nabi sahib syafaat umumnya gitu bukan madah. Dan nabi wong awam, nabi ku kekasih, wong paling disayang. Pokoknya sing gampang-gampang. Karena dengan itu malah meresap. Napa? Timbang mbak arani ngono terus takok. Artinya apa? Ngeri ya. Ya misalnya toha iku sapa wis kiai. Ya ora usah ngomong aku toha iku al alim, sohibul fadilah, wal musibah ini kan repot. Repot kan misalnya. Jadi di banyak hal itu melane Imam Syekh Nawawi nih tafsir Munir termasuk unik bahwa untuk menjadi muslim itu tidak harus muni asyhadu alla ilaha illallah tapi semua lughat ajam pun itu cukup karena Allah itu suka dipersaksikan meskipun dengan lughatil ajamiyah. Kalau nanti mas ngalami nyata ada non kepengen Islam, bulan dia sama sekali nggak berbahasa Arab, Chinese yang asal usulnya. Ada kiai yang langsung melatih bahasa Arab. Lakoi, kalau kamu latih bahasa Arab ada sekian menit yang dia tetap kafir gara-gara melatih bahasa Arab. Dan dia bisa menjadi muslim al-ana dengan bahasa Indonesia. Dengan aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Jadi hal-hal seperti itu kan bukti bahwa yo sing segampang nang wis nang tok wong kenal Allah itu Isa satu. Padha masalah selawat Mas. Karena kalau keseringan gue tak takut itu nanti mau muni apa jebule lho iku nyata gak nyata wes arang-arang lah ale sholli ale ling tenan kowe iku memang sholli khitabun apa doaun billah memang minta Allah supaya sholli lah nek sholli perintah ini kiaimu malah lucu kan kiaimu muni shollallahu Muhammad malah kok kongkon ya sholli alaihi ngono wong dikongkon kok malah. Lha nek malaikate ahli nahwu kan takok. Man yu khatib sing mbok khitabi iku. Padahal iku dilupakan semula Dewi Imam Saroni. Aku tahu di guru sing gak tahu nganggo selawat kelas A. Gara-gara wedi ora. Paham dadi intine gurune beliau ku ya ada maksudnya sing jenis. Ya nyatane selawat Jibril redaksinya kan paling biasa. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi padahal itu malah sing digelar salat ora sing nganti panjang-panjang mah kan aku cara ketemu Jibril cocok kok maksudnya kan penak lho wong awam terus iso ngapalno ora desa misalnya wong awam kok ari salat mujiat salatan tunjina biam jamil ahwal afat ora sida selawatan yakin wa taqdilana min jamil apa maksudnya malah nak rasido selawatan sing rugi yo kene ngono. Penting diajaro seneng kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah anak ngomong khusus sampe gawe sing aneh-aneh wis monggo lah, tapi aja ngajak wong akeh. Kuwi mboten ate selawat mujiat bareng-bareng. Aduh kepletoten malah repot. Lah ya afat dadi apat. Obat apa? Bingung kabeh malaikat sing ngrungokno ya. Apa iki? Ayo apa tambah alpat itu. Jadi mulai ngaji. Kanjeng Nabi piyambak itu paling seneng nak keawaman itu diterima. Napa keawaman itu diterima. Kowe iku piye-piye sing seneng pangeran kan dengan cara masing-masing. Masyhur kan?
ana wong Bani Jadimah muni aslamna ra iso isane muni soba. Keliru cara Khalid bin Walid itu dibener Kanjeng. Mulane dawuh Syekh Nawawi, toh menyaksikan Allah itu sah bi ayyi lugatin, sah bi ayyi. Karena ya memang kabeh wong kudu seneng pengen. Nek ana wong kok senengane mangan sate, kandakno. Wis paringi mangan sate mergo pangeran. Ora usah pate eling nek hidayat eling ora usah ngono. Wong dene wae hidayat lali kok. Roe ngono wis ben ngono sing penting ngesnatno nikmat ning Allah wis bentuk hidayat. Kowe ora tau maca Quran kaya aku. Kowe cara maca Quran kaya aku yakin. Pangeran kadang nyifati zat, kadang-kadang nek maca Quran nangis tenan. Pangeran sing tok sing gawe langit bumi kondang wis kondang-kondangin zat pangeran. Nyifati zat iki roh aja ngepen roh aku. Alladzi atamahu min ju' wa amanahu. Sing ngekek mangan kowe. Ya Allah, pangeran sing pangeran ora perlu gelar al-alim al-alama, saiful fadilah wal musibah ora. Mau nyifati zate alladzi atamahu min ju'. Sing kowe mari ra kaliren iki lho jong iku aku. Kok kowe dadi kiai, sing kajine pun 23. Nak ngaji mlebu Ka'bah. Bukas. Wis kowe mari wareg dul iku. Lah anak kowe sing maringi payu wis. Wong pangeran sing kondange ngono nyifati dzate alladzi atamahu min ju' wa amanahu min sar. Sing ngekeki mangan kowe, Jong, terus kowe iso pahpoh ning prapatan. Wis ora wedi mana terus kowe iso pahpoh. Ning warung nyengkrang pahpoh koyo ora ono perang Palestina wis kaya. Wis pangeran sapa alladzi atamahu min ju' wa amanahu min sar. Kula maca ngono nangis. Pangeran sing kondange ngono nyifati awake ra geger. Dene trimo kiai misalnya pidato dening Pak Toha, monggo. Tersinggung yakin tersinggung. Ayo jajal, ana MC ini mau itu hasanah atau pidato oleh ini, ya bener-bener nak mau itu aja apa pidato dening Pak Toha. Oh, ini langsung pidato elek, mesti elek. Tapi nak disebut mau itu hasanah engkang ditenggo-tenggo, engkang kula tenggo fatwane. Wah. Saiful fadilah, wasada. Ana sing dhuwur temen. Masa ana MC sing kliru muni radio anu. Ibu. Aduh. Ya, kowe kula suwun nak maca Quran niru kula. Sithik-sithik lan. Ben ngerti Allah sing pangeran, tau nyifati dzate alladzi atamahu min ju'. Cara terjemahane, jongker roh pangeran sapa? Sing kira kaliren niku, semari kira kaliren niku apa? Sekolah ngono kuwi. Meskipun kadang-kadang Allah yang nyifati zat sing langit bumi sing atur, tapi dalam banyak hal itu alladzi atamahu min ju'. Dan ketika Allah ngendikan hal-hal yang terkait manusia, aku itu sapa juga? Wa yunazziru lakum minas sama'i rizqa. Aku sing ngekek rezekiku weleng lho. Hal-hal yang keseharian kita, makan. Pangeran jarang cerita derajat itu jarang. Lan kula dadi kiai gedhe ora seneng derajat ya makan, biyen mbek anak, pokoke hal-hal sing keseharian umum wong awam. Ora tau bayang mulya nemen-nemen. Saka ditolak al-badru alaina. Kula kok dadi pengarang tolak al-badru, kula dadi wong Ansor, iku dienggo Toha yakin protes. Aku ngarangi kanggo Kanjeng Nabi, kok saiki kan. Yakin sahabat Ansor sing aran selawat iku, bare dienggo Toha. Lho kok dadi. Tapi ora apa-apa, Kanjeng Nabi gak mari ribete ngene, wis kene gugat Kanjeng Nabi apian kan. Ora apa-apa hak ngono wae. Kalau anggap gugat mesti tak iling Kanjeng Nabi. Masalahnya Kanjeng Nabi ku apian. Gak apa-apa deh. Mulane aku ngajak bola sing aran lho. Nak sing aran kan gak nabi. Ki rodok piye. Luwih kena dijak. Nabi ku gampang nyepuro ya. Iki gak apa-apa ngono wae. Nek sing aran kan gak terima. Ya pokok anggar wong kok lali pangeran iku wis mlebu istahwadha alaihim syaitan. Mergo efeke apa fa ansahum dzikra.
Ane kula suwun, eling apa sing paling gampang ya balik nek eling Kanjeng Nabi kekasih Allah wis kekasih Allah. Ora usah nyifati koyok khase wong alim. Bagus syafaat lu cuma ini gak khase wong. Wong awam pahame apa Nabi kekasih Allah wis bulan balik Nabi ku kekasih Allah. Jadi kalau wali-wali sama nak muni Nabi Gusti Kanjeng. Iku bentuk kalimat hormat Gusti. Pokoknya sing gampang kan. Kok Allah piyambak nyifati dirinya ning wong awam sing gampang. Allazi at'amahum min juu'. Mulai kate ngono-ngono kabeh iku setan dadi balane setan atba'u tegese pira-pira pengikut setan. Ala ilmu inna hizba setan sakjane pasukane setan hum iku al-khasirun sing getun kabeh. Naladina satun ngake yuhaduna kang liwati batas sapa ladina. Maknane khalifuna kang nentang sapa ladina. Sajane maknane hadda yuhadun niku liwati batas sing ana unsur nglawan. Jadi kan liwati batas mergo bodho ya ana. Iki wis liwati batas ana unsur napa nglawan. Allah ing Allah Rasulullah laikat ing kono kabeh ku fil adzalin ing dalem daftar wong sing hina il makhlukin tegese sing dikal. Kata ba mestakno sapa Allah wa fil lauhil mahfuz au qada terus keputusan sapa Allah keputusane piye la ahlibanna ana wa iktine bakal menang ingsun ana ingsun wa rusila dusan. Iki cara kula setujune gak bil hujjah sing atus ngaji wae no. Sing karuan menang nggih napa? Bil hujjah. Argumentasi Islam mesti menang, kok mesti logika, no? Sesuai napa? Logika. Kayak Tuhan satu kan sesuai napa? Logika. Awi sayfi atau misalnya kelan peperangan. Inna wa satna wa qawin sing kuat azizun tersimbol. Tata jitu ramatu isira kaum ing kaum mukmin kang iman sapa kaum billah wal yaumil akhir. Iwaduna ingkang padha seneng sapa kaum sadiku nanti sing kang padha seneng sapa kaum nyeneng iman ing wong hadda kang liwati batas. Jadi hadang liwati batas tapi ambek nglawan. Jadi banget elek. Kan kadang orang liwati batas tapi faktornya ku awam atau gak ngerti. Iki gak hadda iku sing liwati batas ijek nglawan. Elik kan. Wa Rasulullah walau kanu senajan ta ana sapa ngakeh ilmu jahadun sing liwati batas iku abau bapak ilmu. Iku bapak-bapak ilmu mukmin. Najan ta bapak wong mukmin au abnaahum au ikhwanahum kancane au asyiratum keluarga. Bal yaksiduna bal injo sapa ngakeh ing kabeh bisu iklan elek wa iqatiluna lan merangi sapa ngakeh ing mukminin ala iman ing atase iman kama wa ali jamaatin minas sahabat radhiyallahu panjen wis mulane ki ora usah ditektir dadi sahabat ora ngarah kuat ora ngarah apa jadi sahabat itu kadang derekno nabi pas perang ngadepi bapak kandung wis ora kebae sadok dadi mubalek wis ora usah dadi sahabat gak kuat lha jajal perang ya anake bela Kanjeng Nabi, bapaknya cek kafir, perang, dep-depan. Niki sing karuan tahu nyata kados ngene, yakni Aba Ubaidah Al-Jarrah. Qatal Abu Abdullah bin Jarrah abnahum yakni wis ngeri. Wis ada orang. Mulane ora ana kurun sebaik napa. Ora ngilangan babon ya. Wah iku ya berat. Bojone wayu Mas dijak Islam ra gelem kudu ditinggal. Wah repot. Berat loh kan kandani wes agak do kita asline to lane masyhur sapa Mas sahabat sing terkenal Amr bin Miqdad bin Amr itu nanti ketemu tabi'in tabi'ine pahpoh tuba li ainaka allat tani ra'ata Rasulullah meripatem cek bejane nate ningali ini Rasulullah. Andai kan saya menangi Rasulullah, la nadahu namsi ala ardi. Ndak akan saya biarkan mlaku ning bumi. Tak gendong ngalor ngidul. Dadi cek nyalano sahabat. Jenengan ku mulyakno kok Nabi baro mlaku. Cara kurono tak gendong. Lah Megdan jenenge manusa mesti salahne wong raimu menangi Nabi, cara menangi perjuangane Nabi ninggal anak, ninggal bojo tukaran mbek keluarga. Raimu cara Jawa ya serang arah apa? Wis ora usah muni ngono, sok-sokan apa? Apa ora usah muni. Yo kok yo mau. Jajal bayangno. Perang mesti kalah ya mau perang Badar ya. Ya soal akhirnya menang ra engkok le pas berangkat wae wis ka ana wa yusakuna ilal maut. Nah wong yo pas iku ning dalan tak wong tenan ning dhewe mati. Nabi wis wong kondang. Ngono Nabi yo santai. Wis gak ono wong kondang. Tetapi mau ke nak ngelem Nabi ku sing gak dijiwai timbang ngapal angel tapi kowe ora. Wis kowe wali songo.
Nabi kekasih wis yes. Luwih gampang. Ya pangeran sapa ya sing ngekeki dhuwit. Wis sing gampang. Kowe misal pangeran sapa sing ngekeki nafakat ilahiyah. Kuwi udot robbaniyah iku omongane wali dul ora usah melok-melok. Ora wali kok ibu-ibu. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh alladzina tekse wong akeh layu wa dina kang ora seneng sapa wong akeh kabeh ora seneng wong kafir senajan untuk keluargane iku kata iku semestekno asbata kese netepno sapa wa fi qulubi ma'limana iki. Orang yang tidak peduli orang kafir meskipun untuk keluarganya dan berlawanan dengan mereka meskipun untuk keluarganya orang-orang sing kata fi qulubihimul iman. Wa ya dalan ngono sapa wa ta'ala hum ing kabeh mukminin sing ngene iki diruhin kelan kekuatan binurin eksendur mesti sange Allah. Jadi balik mau. Nak ana bahasa sing jumbo, nggih nak ana bahasa sing apa? Jumbo. Iku kowe anut makna lugat. Ya anut makna. Mergo misale ruhuwah itu kan berat. Ini kan tidak Nabi Isa. Saya ulang lagi, ini tidak Nabi Isa. Tapi Allah ngislan apa Mas? Wa ayyadahum bi ruhim minhu. Apa wa ayyadahum sing karuan nyata, roh itu sesuatu yang hidup. Mulane diarani wong urip nak duwe roh. Wis pokoknya orang seperti ini diberi kekuatan hidup. Sing hidup itu atas nama Allah Subhanahu wa taala. Iku wis luwih gampang ora usah bayangno roh iku piye. Dadi Allah piyambak kepingine wis pokoke ora usah bayangno. Pokoke wong iki kekuatan hidup. Roh iku maknane apa? Hidup, urip. Mergo nyatane kowe hidup tanpa roh ya ora bathang mlaku. Cara bapak iku koyo bathang mangan-mangan wae turu-turu wae kumpul bojo. Kuwi kan pitik ya ngono, go ya ngono. Lah Imam Ghazali nak nyontokne kok. Bangga kakean mangan. Kebul mangane luwih akeh. Bangga kuat jimak pitik sedina ping pira wae. Woi Imam Ghazali oleh buli, tapi nak kepen beda mek kewan gampang mulang jalalen. Gak tahu pitik mulang. Kena kepengen beda mek sapi, gawa jalalen, ra tahu sapi gawa. Mangan padha, kawin padha, bengak-bengok naro babon padha, akeh padha. Misalnya dikekang raro babon bengak-bengok padha gak. Sing beda ya gak tau gawa tafsir apa. Mulane kira apa go jalane ben beda mek sapi. Lah iya masalah seneng babon padha, mangan wae turu ya turu. Kon kerja ya kesel, padha kabeh bengak-bengoke ya. Nah padha kabeh. Engko nek wis mati ra obah ya padha. Padha kabeh. Padha temen, wis padha kabeh. Dadi kula suwun pokoke makna Quran nggih sing mboten jelas cara kowe iku melok bahasa mawon, melok umum mawon. Ana Dewi Imam Tobari ngeten. Keliru wong maknani Quran nganggo bahasane wong alim-alim utawa wong wali-wali. Piye-piye Quran turun untuk banyak orang. Dan banyak orang itu bahkan zaman itu kafir. Dan itu Allah juga nyalahkan ketika orang kafir gak iman. Berarti apa? Asumsinya mereka pun paham. Umpama Quran nganggo maknane wong khusus-khusus, berarti paham Quran ngenteni Islam sik, dadi wong khusus sik lagi. Lah nek ono wong kafir gak iman gak disalahno pangeran, ya leh pancen kanggo wong khusus. Dong nggih. Ngono kok ngenteni tak terangno titis. Lah dene kira paham pancen banget tenan. Ya wong kafir iso paham kok kowe ora. Lah Umar ketika paham Quran, iku ya orang Islam, dereng nate beto jalan. Sing masyhur kok Umar kan. Terus sinten Jubair bin Mut'im. Iku ya do krungu Quran ya Islam. Walid bin Mughirah senajan ora Islam tapi ngakoni nek Quran gak tertanding. Saiki wis go jalalan, go sawi, go jembrok. Aduh, tapi tetep dadekno beda mek mau. Nah, daripada untuk gelar ulai kakal an'am nahnu lakal an'am al-an'am la yahmiluna kadza wa kadza la sora gawa kitab belum apa ya dadi roh maknane sing marai urip dadi Quran diarani roh mergo marai urip uripe akal uripe ati wis koyo lane maksudi nafsir roh temriki binurin apa wis nur nanti ngene sawi napa wakila ar-roh al-asr pertolongan wakila Al-Quran wal hujat wakila huwa Jibril nak duren ya misalnya Tuhan kok dieloki Jibril duren ya sekolah ngono yo undang temen kok nganti Jibril ngalor ngidul melok yo
Malah kaget roh pidato lho kok dadi. Ayo. Wong Jibril itu ketuane malaikat to. Wong meneh dekne sing nggawa Quran terus kowe dalil rapet lho kok. Ana Quran model anyar iki. Ya semoga anut kula nggih nak lafat lu mboten jelas maknane ki anut urful Arab piye-piye ketika Quran turun nggo ngandani wong kafir. Kowe roh bukti paling nyata qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun pangeran yang ngandani jelas qul ya ayyuhal kafir. Jadi asumsine dari Imam Tobari, asumsine wong kafir sing ora tau sinau fas. Itu berarti dengan bahasa sing mutorid, dengan bahasa sing ma'ruf. Makanya ketika wong kafir untuk Quran sing dekne dinggo ikhtijat, dinggo bantah Kanjeng Nabi langsung dinggo bantah mergo dekne paham. Kan akeh beberapa ayat malah dinggo pijakan. Misalnya Kanjeng Nabi kan sering kampanye, kabeh bimuradillah, kabeh bimasyiatillah, wong kafir muni. Ya nek ngono padha, Mat, aku kafir ora usah mbok loroi iki yo kersane. Wah, akhiran ayat wa qala alladziina asyraku law sya'allahu ma asyrakna. Itu kan bukti bahwa dialek keseharian itu. Nah, terus dawuh Imam Mutawalli Sya'rawi dawuh meskipun mereka paham, nah ruhul hidayat ini yang wilayahnya Allah. Ruhul hidayat. Misalnya gini, contoh paling gampang dan kamu harus tahu. Contoh ini paling. Ketika Allah ngendikan man dzalladzi yuqridu wa qardan, wong Yahudi langsung menyeruak. Mat, aku mau nyembah pangeran kok utangan, Mat. Pangeran mecek kere deh, Mat apa? Mergo manane siapa yang mau menghutangi Allah. Aku mau Mat nyembah pangeran kok kirene ngono nganti. Tapi Abid Dahdah jenenge sinten? Abid Dahdah sahabiyun jalil. Zat kok apike atona fa aqradu min. Lho pangeran wong kok apik, zat kok apike. Uang itu dari Allah, kemudian ketika kita menyumbangkan dianggap kok sebaik itu. Saya bayangno di bapak normal, tapi selama ini bapak kan dora normal, sudah senengane ngundat-ngundat anak. Oke di bapak normal, ke dikek sak miliar. Rada mokal sih misalnya, gitu bapak normal, ke dikek duit sak miliar. Barang buat investasi, no sukses dari 10. Ketika bapakmu jaluk sak miliar tuh aku utang, coba mutangi itu. Padahal uang dari dia. Ukuran bapak yang baik ya, ketika uang dari bapak, ketika bapak butuh, jom aku utangi, ganti gua adikmu. Itu baik sekali kan, uang dari dia, kemudian ketika butuh, utang akad. Nah Allah itu saking baiknya, harta semua dari Allah, ketika untuk agamanya Allah hitung utang. Ayatnya sama, tapi wong sahabat langsung memahami, dat kok api, atona wastaqridu minna, memberi dan kemudian ketika kita pakai untuk kebaikan dia hitung. Akhirnya kayak nyumbang masjid, nyumbang pondok, sebab pengiran cocok mlebu swarga, tak sahur swarga. Utangku tak. Jadi kok ngaji jalalan yang pengiran dihitung utang cung. Kowe ora dugem, ora ngalor ngidul, ora dangdutan kok malah ngaji cung. Tak sahur cung. Bareng malaikat sing repot, tapi wong ngopine suwi. Ya iku malaikat yo ngelingno barang. Ya barang. Ya dihitung kok. Dihitung. Suwi ngajine tetep. Mulane pokoke aku ngaji tak kudu nglangkai jam ngopi apa? Terus suwi ngaji lho. Wah, stop. Ya dadi maknane apa? Roh serta dijero-jero. Diruhen disebut maknane roh cek nur cek apa wae sing penting sing maha. Ya sampai jadi kaya napa Mas? Jadi logos ya. Di ketika napa Allah tidak berbentuk jisim terus dianggap bersemayam ning apa? Isa. Pokoke aja nganti wong ngono, pokoke penting aja mbok pahami ngono. Pak angel temen terang. Aja kok pidato keruwetan itu. Wae ndelok kiai gajah ngaturi kiai masuk kiai do kowe enak pokoke. Urip kok mulyane. Wa idkhiluhum lan lebono sapa ing kabeh jannat ing pira-pira swarga tajri kang lumaku min tahtiha saking sekelilinge jannah atau ngisore atau sekelilinge apa pira-pira mata. Wis ora usah semua mlili yo ning ngisor. Maksudnya kok bojo wae tahta iku sepaknane ojo maknani Jawa kudu ning misale ning ngisor tok sekelilinge ra ono ora cangkem eleke ngono pokoke. Basa Arab padane basa Jawa. Aduh.
Khalidina halil langgeng kabeh fiha ing dalam jannah. Radhi yang ridani sapa wa anhum saking ikilah para mukminin bitaati kelawan taat ning Allah. Bitaati kelan taat Allah radhi lan padha puas sapa ngake anu saking Allah bisabi kelan piwalesi Allah. Ketika mereka taat Allah matur nuwun banget. Ketika mereka untuk swarga mereka ya puas banget. Radhi wa anhum wa radu an. Jadi Allah puas dengan gaya hidup mereka karena ada taat ning Allah. Mereka sing taat ya do puas mergo walese swarga. Untuk babon wakan macam-macam wakan. Dari widadari pira kabar per satu wong pira? Iku ayu kabeh. Gak iso ngamuk. Waduh. Mergo ngamuke tamat ning do. Ulai katemu bareng Mas bar cita widadari benjing niku. Tapi paling ayu sing kok dunya. Gak iso ana tambahane. Lagi ini takut, lo kok ana tambahan? Ana sing ngrungokno. Pertama ngene, widadari wayu-wayu, gak cerewet koyo sing ning donya. Gak cerewet koyo sing ning donya. Wayu gak ngamukan. Arek budayane melok, tapi ilmu kok ana tapi. Pertama iki apik wayu, ora elek koyo sing ning donya. Elek cerewet. Bareng budayane metu. Tapi balik. Lah santri ini kurang ajar, baru rabunya ini rapat ayu. Paling ayu ini. Akhirnya dirubah. Sobek di finishing. Wah, aduh, Kiai Abdul Zaujah gitu ya. Aduh. Lah kan santri ini kan kaget. Lah ngene kok paling. Aduh. Wala ana jogeman kiai wedi bojo, utawa menisan rasa ngaji ambek bojone. Ben iso pah-pah ben. Oh, suwarga iso iya, iso ribet. Wah, widadari ayu sing kok donya. Tak ngomong ngono dari awal aja. Aja wayane ngene. Iya. Dari alasannya ono hadis. Masih ono hadis carane ngomong aja ngono. Mesti dari awal, bojoku iku tok, nganti swarga ya paling ayu. Gak iso kiye ngomong-ngomong dari awal. Pelo mesti. Gak biasa. Radhiyallahu anhu wa radu'an. Ulaika temungkon kabeh fisbuwa dadi pasukane Allah. Orang bermalam-malam jagungan sama teman asik itu kan perlawanan terhadap nafsu kita, syahwat kita untuk mungkin nikmati dugem di bar atau di tempat-tempat maksiat. Itu setan di Indonesia tuh kakuati sama Ki Jawa. Orang supaya nggak tertarik maksiat itu Ki Jawa cukup ketemu kancane masak terong guyon, gejol-gejolokan zaman pondok, suwengi lulus sangka maksiat. Bar wis tutup. Saya akan cerita sedikit tentang tradisi hujjah. Dulu lama itu kelihatannya sederhana, tapi kalau berargumentasi itu hebat. Tadi Gus Zofur menyebut kitab Mbah Hasyim itu mengharamkan kentong. Beliau masyhur itu punya kitab namanya Al-Jasus an Tahrimin Naqus. Intinya kentong itu haram. Secara dalil ini meyakinkan sekali karena ketika Rasulullah rembukan sama sahabat, kita dengan apa memaklumatkan orang kalau waktu sholat masuk? Ada sahabat yang usul pakai kentong. Dzakalin Nasara itu Nasrani. Ya pakai buk itu semacam trompet besar. Dzakalil Yahud. Kemudian ada yang usul kalau gitu api ya Rasulullah dzakalil Majus. Sehingga dari hadis itu Mbah Hasyim berpikir kentong itu haram. Tapi Mbah Fakih Mas Kumambang itu mengkritik Mbah Hasyim dengan ngarang kitab Hazruus an Tahrimin Naqus. Jadi beliau komentari kitab itu sambil geleng-geleng kepala. Kitab kok keliru nganti ngono itu. Jadi cara pikirannya siapa Ki Fakih. Kentong di Indonesia itu kanggo wedhus dicolong gitu. Pos kampling, kalau ada banjiran ya kentong, ada maling ya kentong. Jadi nggak ada persamaan sama sekali dengan kentong yang milik orang apa? Nasrani. Sehingga di pondok saya itu ada kentong tapi jelek sekali. Karena itu satu-satunya cara supaya beda dengan kentong yang di gereja. Kalau elek kan mirip kentong di pos kampling. Itu ya agak-agak ilmiah sedikit. Dulu ceritanya Gus Zofur itu saya teruskan. Itu singkat cerita, itu kalau yang di kejadian di Termas itu Mbah Dimyati sudah nyuruh semua kentong disembunyikan karena mau ada Mbah Hasyim. Cerita itu mukarrar di Kiai Fakih sama di Kiai Dimyati Termas. Setelah kentong dikumpulkan semua, Mbah Hasyim datang,
seneng ngiranya Syekh Dimyati ini sependapat dengan beliau, yaitu sama-sama nggak ada kentong. Tapi setelah itu ada santri yang matur, Mbah Dim pun beres kentong pun kula delikno sedanten. Itu di depan Mbah Hasyim. Jadi GR-nya Mbah Hasyim bahwa Mbah Dim itu sependapat akhirnya hilang. Ternyata ini akal-akalan tuh gitu. Karena santrinya matur, Mbah Dim pun beres danten kentong beduk sudah disingkirkan. Itu di depan Mbah Hasyim. Saking lugunya santri, nah saking ikhlasnya agak ngerti mahal syahid ini adalah Mbah Hasyim. Saya mau meneruskan cerita Gus Sofu. Dulu ini cerita dulu Mbah Mun ngaji di Lirboyo, tapi Kiai Makhrus ngaji sama Kiai Khalil Harun. Kiai Khalil Harun itu adik juga sekaligus muridnya Mbah Umar Harun. Mbah Umar Harun itu generasi kedua setelah Mbah Ghazali. Beliau menantunya Mbah Ghazali, tapi ya sudah ponakan. Sehingga tradisi ini penting karena saya berkali-kali bilang di mana-mana. Status orang tua dan mbah itu adalah terserah anak cucunya. Bukan terserah mbahnya, tapi terserah anak cucunya. Saya tidak akan bosan mengingatkan ini. Saya pernah di makamnya Nabi Yakub, itu ya dikemuli bendera Israel. Di makamnya Nabi Dawud. Nabi Ibrahim juga dekat sinagog. Sehingga Quran membela Nabi Ibrahim disebut maka anak Ibrahimu Yahudi wala Nasrani. Karena ketika beliau berposisi di Israel, kemudian penguasanya adalah Yahudi, bisa saja makam ini ditulisi dan distatuskan ala Yahudi. Ya seperti Nabi Yakub. Nabi Yakub itu nabi yang kita yakin, tentu berkeyakinan beliau orang baik, orang muslim, orang mukmin, tapi karena di desain mereka ya dikemuli bendera Israel dan disebut Abul Yahud. Karena kita tahu nama lain dari anaknya Nabi Yakub adalah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sehingga perasaannya orang Yahudi menjadi Yahudi itu yang ngikuti mbah-mbahnya. Nah khawatir saya ketika buyut-buyut kita kaya, buyut saya itu orang kaya dulu, namanya Badur Rahman. Itu kaya sekali, tanahnya banyak. Dulu cerita Mbah Hasyim ya kaya sekali, Mbah Maksum juga kaya, Mbah Abdul Aziz juga kaya. Karena dulu itu inginnya kiai itu yo ketok sugih lah, gak ngel-ngelo santri. Tapi nanti kalau cucu-cucunya sudah tidak alim, itu tidak dianggap punya tanah itu karena untuk fasilitas santri. Aku tak kedonyan, mbah-mbahku ya kedonyan. Buktinya tanah ombo. Karena dia akan menafsiri sesuai cara berpikir. Makanya sanad keilmuan yang diceritakan Gus Sofu itu harus diulang-ulang. Kalau nggak diulang-ulang, maka kita akan berpikir sendiri untuk menafsirkan masyayikhon al-kiram atau ajdadan al-kiram. Nah, ini yang bahaya, yang sering Quran mengingatkan. Jadi ada status yang disematkan oleh anak cucu kayak orang Yahuda tadi, Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, itu menstatuskan mbah-mbahnya yang bernama Ibrahim itu Yahudi. Sampai Quran sendiri yang bela maka anak Ibrahimu Yahudi wala Nasrani. Karena secara geografis sekarang Ibrahim di Israel dan otoritas itu juga milik mereka, sehingga mereka bisa masang-masang atribut yang menunjukkan kalau itu Yahudi. Beberapa al-alim al-alamah yang minna itu sudah wafat dan kadang-kadang dzurriyyahnya itu tidak kita. Kalau sekarang orang bahasakan kubu sebelah. Akhirnya ya nggak boleh dikholi, nggak boleh diziarah. Terus seakan-akan yaqtaduna bi ra'yi, seakan-akan mereka berpendapat dengan pendapat syekh ini, padahal enggak. Nah sehingga tradisi ketersambungan sanad tadi, baik secara genetik atau secara asbab, itu harus terjaga. Saya beberapa kali banyaklah sering diceritain Mbah Mun. Dulu Mbah Munawir ini cerita ya, Mbah Munawir itu saking senengnya kitab, ben santri ini so ngaji kitab. Itu kalau ada alumni Lirboyo, alim disuruh baca muin di sini itu Mbah Munawir ikut. Saking ingin tasjiknya, ingin ngajari santri bahwa ngapal Quran itu hafal tapi yo faham. Dan penggalinya Mbah Munawir itu sampai klimaknya dulu Mbah Zaini itu nate nikah sama Nyai Komariah kalau nggak salah, binti Karim, binti Manap. Punya putra Gus Habib, Gus Toha yang diantara putrinya dinikahi Gus Rozin. Terus akhirnya kesampaian juga ketika Mbah Munawir punya mantu alim alama namanya Mbah Limaksum, angsal Nyai Hasyimah. Sampai pondok Kramjak ma'ruf bil ilmi, terutama ilmu sorof dulu karena Mbah Maksum itu komplain fa'ala yafulu kok terus fa'lan ya fa'ala yafulu ya uful gitu kan, masuk fi'il kok jejer isim. Jadi dulu kata Mbah Mun itu ada persaingan ilmu sorofnya Mbah Maksum Ali Kuaron sama Mbah Ali Maksum
Jogja. Jadi wali antok, yang satu Maksum wali Kuaron, yang satu wali Maksum. Ya itu dulu saingan Karang Sorok. Nah ini yang menang siapa? Ya terserah duriannya. Kalau duriannya keren ya menang karena terserah yang kampanye. Saya bayangkan adekan Mbah Zubair tidak punya anak sealim Mbah Mun, mungkin halnya Mbah Zubair juga tidak sewow kalau punya putra Mbah Mun. Karena saya berkali-kali bilang kalau dalam syair Arab itu kama takarroma, kadang dilafatkan kama tasyarrafa bi Muhammadin Adnan. Orang berpikir Adnan itu siapa? Itu karena ada Nabi Muhammad SAW. Orang mencari-cari Mbah Mun itu mencari Mbah Zubair karena ada Mbah Mun. Orang mencari Mbah Dahlan karena ada Mbah Zubair. Wong kok alime ngono bapake sapa? Wong kok alime ngono putune sapa? Tapi kalau kita ini sudah ndak alim, ini orang sudah nggak tertarik nyari-nyari leluhurnya karena dianggap selesai. Jadi yang dengan tanda kutip yang menghabisi mbah-mbahnya itu ya mesti cucunya. Ini mau ngamuk, mau peringatan, tapi ini juga peringatan pada diri saya sendiri. Jadi sehingga zuriyah ini penting. Kenapa para nabi mesti donga zuriyatan thayyibah? Kenapa selalu berpikir tentang zuriyah? Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi. Karena zuriyah ini yang nanti bisa menstatuskan leluhurnya. Seperti tadi cerita Mas Maftuh ini, tak puji betul, saya hari ini tidak ingin gojlok supaya kewalian saya tidak tergerus oleh kedoliman. Saya pernah diceritain Gus Zofur, juga sering baca buku tentang Mbah Maksum. Dulu Mbah Maksum kalau wasiat kembali ya gitu, kamu harus NU dan harus mempertahankan NU, tapi tidak dengan cara membenci Muhammadiyah. Dulu Mbah Mun juga sering cerita, dulu Mbah Hashim tuh ngaji Syekh Mahfud ya. Nah Mbah Ahmad Dahlan dulu namanya Darwis sering ngaji sama Syekh Khotib Minangkabau. Zaman itu Syekh Khotib sudah modern, sudah ikut gerakan Abdu, gerakan Al-Manar, sehingga bawaannya Mbah Ahmad Dahlan ini agak agresif. Yang Mbah Hashim karena hanya mulazim di Syekh Mahfud, hanya sesekali ngaji Syekh Khotib, beliau lebih seperti itu. Dan dua beliau ini sama-sama pernah ngaji Mbah Soleh Darat di Semarang, Mbah Hashim sama Mbah Ahmad Dahlan yang dulu namanya Darwis. Jadi ini masih min minuskatin wahidah mimam bain wahid. Sehingga kita tidak kaget ketika Mbah Ali Maksum mengomentari Muhammadiyah itu masih ahli sunnah wal jamaah. Makanya nanti terakhir saya baca kitabnya Mbah Ali dan sering saya pelajari. Andai kan kita ini sepakat dengan ilmu, ya kita tahu lah. Kalau Abu Hanifah itu tidak kunut, Imam Syafi'i kunut, berarti kunut itu mazhabnya Abu Hanifah, bukan mazhabnya Mbah Ahmad Dahlan. Apa tidak kunut itu mazhabnya Abu Hanifah, bukan mazhabnya Mbah Ahmad Dahlan. Kita kunut itu mazhabnya Imam Syafi'i, bukan mazhabnya Mbah Hashim. Ini semuanya masih dalam bingkai ilmu. Adzan qabla subhi juga riwayatnya jelas. Tidak adzan ya sudah perilaku kita sudah jelas. Dulu Mbah Mun sering didik kita gitu. Saya sering dengar cerita kalau dulu Pak Arif Fakhruddin begitu hormat sama Mbah Ali, apalagi duriahnya Mbah Azhar Basir. Nah beliau dulu ngaji di Termas. Dulu itu nggak ada masalah karena semuanya dianalisis pakai ilmu. Tapi sekarang pakai identitas, yang kunut itu NU, yang nggak kunut Muhammadiyah. Berarti Abu Hanifah itu Muhammadiyah, Imam Syafi'i itu NU. Berarti Imam Syafi'i itu ya anak buahnya Ki Miftahul Ahyar kira-kira gitu kan, anak buahnya Pak Said Akil. Kan terus jadi repot. Dulu kita ini pengagum ilmu, bukan pengagum perbedaan. Sehingga di sini yang saya kagum dari sekian ceritanya Mbah Ali Maksum, supaya kitab ini to the point, supaya nggak lama-lama karena waktunya juga. Nanti kalau kemalaman ini kena semprit ini sudah. Ini diantara yang diceritakan Bali itu unik. Imam Syafi'i itu sering tawassul, sering wasilah sama siapa itu? Abu Hanifah. Ini sudah tak petakan, saya baca yang sensitif lah. So, yang ini ya. Ziyar al-Babus Samin, terus sebentar ini yang bab tawassul. Ini halaman 90, mungkin santri-santri kerap ya bisa ngecek lagi di kitab Hujjatul Ahli Sunnah. Ketika cerita tawassul, di antara yang diceritakan Mbah Ali Maksum adalah perilaku ya.